Renungan Padinan GKJ Purwantara dinten Rebo 12 November 2000 selangkung. Waosan kapendhet saking Yohanan gangsal ayat 23b. Sarta sing sapa ora ngurmati Sang Putra, iku iya ora ngurmati Sang Rama kang ngutus panjenengane. Mangaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan ngestokaken wonten ing gesangipun. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing Injil Yohanan bab gangsal ayat 23 perangan ingkang kaping kalih ngandhut piwulang ingkang dados dasaring iman Kristen babagan sesambungan kita kalian Gusti Yesus Kristus. Ayat menika katingal prasaja nanging ngandhut teologi ingkang luhur lan konsekuensi ingkang ageng tumrap gesang kapitadosan kita. Piwulang saderengipun inggih menika Yohanan gangsal ayat 19 dumugi 21 negesaken bilih Gusti Yesus Sang Putra sampun nampi sedaya kuwaos lan wewenang saking Sang Rama. Tumindakipun Sang Putra, pangadilanipun Sang Putra lan kuwaosipun Sang Putra menika sampurna nyarujuki karsanipun Sang Rama. Pramila ngurmati Gusti Yesus menika sanes kados ngurmati bab nabi utawi tiyang suci sanesipun. Nanging menika sami kemawon kalian ngurmati Allah Sang Rama piyambak. Kita mboten saged ngaku-ngaku ngurmati Allah, ananging ing wekdal ingkang sami nampik utawi nglirwakaken Gusti Yesus. Pangurmatan dhateng Gusti Yesus mboten namung saking ilat utawi tembung-tembung donga kemawon, nanging kedah dipun wujudaken ing kapitadosan ingkang mantep. Pitados bilih panjenenganipun menika juru wilujeng ingkang dados margi dhateng gesang langgeng. Saged dipun wujudaken ugi kanthi mirengaken dawuh, kanthi setya nindakaken dawuh-dawuh lan piwulang-piwulangipun Gusti sanajan abot. Saged ugi dipun wujudaken kanthi nyembah panjenenganipun kanthi tulus muji lan nyembah Gusti Yesus ing saklebeting gereja lan gesang pribadi. Ayat menika ngelingaken kanthi cetha bilih tiyang ingkang boten ngurmati Sang Putra menika sami kemawon boten ngurmati Sang Rama. Allah Sang Rama ingkang ngutus Gusti Yesus kangge maringi keselamatan. Nampik sang utusan ateges nampik sang ingkang ngutus. Nampik katresnan lan keselamatan ingkang dipun paringaken dening Gusti Yesus ateges nampik saking saderengipun sedaya berkah lan pangapuraning Allah. Sumangga kita enggal-enggal beneraken pangurmatan kita dumateng Gusti Yesus. Menika sanes pilihan nanging menika syarat mutlak kangge sesambungan ingkang leres kalian Allah Sang Rama. Kita dipun ajak supados boten mangu-mangu malih anggen kita nyelehaken Gusti Yesus minangka ingkang maha luhur ing gesang kita. Para sedherek, sumangga kita enget-enget bilih ngurmati Gusti Yesus Kristus menika sanes tradisi nanging dasaring iman. Kanthi maringi pakurmatan ingkang luhur dhateng Gusti Yesus, kita nedahaken bilih kita menika leres-leres ngurmati Allah ingkang sampun ngutus panjenenganipun kangge kawilujengan kita. Sumangga kita ndedonga. Duh Allah, kawula ngaturaken agunging panuwun awit saking piwulang ingkang nyata bilih ngurmati Gusti Yesus Sang Putra
Menika sami kemawon kalian ngurmati paduka piyambak. Tulungono kawula Duh Gusti supados mboten namung saking ilat kemawon anggen kawula ngurmati, nanging mugi Gusti Yesus saged dados pangeran ingkang maha luhur ing sedaya penggalihan, tumindak lan keputusan kawula. Paringono kawula kekiyatan supados kawula boten nglirwakaken utawi nampik panjenenganipun. Amargi menawi kawula nampik Sang Putra menika ateges kawula nampik Sang Rama. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika. Mugi Gusti tansah paring berkah. Amin.